binarung suaraning gending ladrang slamet slendro patetipun manyura. Swardata Pitana anenggih nagari pundi ta ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka marang sawiji adine luwih dasa 10 purwa kawitan nadyan ta kathah titeng Jawata kang samya anggana raras. Ginubeng ing pidalipun panjenenganipun Bapak Joko Estanto. Apa to darunane dene ana ing alun-alun praja ana wewangunan ingkang kaento-ento kadya dene kraton Surakarta Hadiningrat. Dene samangke wonten tumuruning Bathara Asmara ingkang manjing wonten ing hangganipun Sang Sriatmaja kekalih. Mila lamun dinulu saking ing katebian kawis tingal pating galebyar pating calorot labet kang sesutya kang angrenggani ana ing bali wismanipun Bapak Joko Estanto. Kaya dene horek bumi ing padang bintungan sekawan sineksen dening sangyaning para Pandhawa, para pinisepuh lan para aji sepuh ingkang asung pakurmatan dhateng ngersanipun Sang Sriatmaja kalih anenggih pun budi waskita ingkang pinanggihaken daup palakrama kalawan pun Nimas Rizki Wilya Putri SKM atmajanipun Bapak Budiyono sekalian Ibu Tukiyah saking ing Pinang Makmur laladan timpes tunggal karo-karo newus gambuh ing ati mila pinanggihaken nurut marang budaya adat kang kawuri tetilaranipun para leluhur ing tanah Jawa dhumeni. Dene samangke Sang Sriatmaja putra pun Budi Waskita sampun binusanan angagem busananing Narendra kawis tingal cemeng ngrebegemeng. Iwet saking handap cenelo nyamping busono ngantos dumugi wonten ing kuluk paribasan agem-agemenipun Sang Narendra ya sinebut kuluk kanigara ngantos mandap dumugi ing cenelo Surayuda sinangsangan melati ingkang rinonce candrane kadyot ini Arya Penangsang ing nguni nalika taksih gagah prayoga sembada ing palugon dene samangke wonten ing ngajenging kori purba suyasa sampun kasamektakaken anenggih uba rampening tata upacara kangge ambasuh dhateng sukunipun Sang Sriatmaja putra ingkang sinebut Tirta Sindhu Staman ingkang kinadahan ing Tangku amrih pangambar arum pinangka asung bektinipun Sang Sriatmaja putri nggih pun Nimas Rizki Wilya Putri dhateng ngersanipun pun Dimas Budi Waskita.
dene samangke kadherekaken dening panjenenganipun para-para ingkang jinibah ngregengaken swasana ugi wonten sesembahan wujudipun Kalpataru Dewandaru. Dene sang juru paes panjenenganipun Ibu Erni saking Pelaminan Langga sampun samekta ing dati sawega ing diri meratitis akan dateng anenggih panggihipun Sang Sriatmaja kekalih. Penganten kakung pun budi waskita angampil wujudipun gantalan kang sinebut Kyai Gondang Tutur. Lajeng Kyai Gondang Kasih ing mangke sampun binalangaken pas wonten sariranipun Sriatmaja kekalihipun. Perlambang perlampita anenggih trasing ngrasa tresna mila lambangipun suruh kang tinemu ing rasi. Dene werdine nadyanta binulu beda rupane parandene lamun ginigit tunggal rasane ya rasa tentrem lan raharja tentrem jinem Sriatmaja kekalih ya dinten menika ngantos dumugi ing sak lawas-lawase. Sang Sriatmaja putri tumuli anyawuk dateng kembang setaman ingkang wonten ing Jembangan kabasaken wonten ing sukunipun Sang Sriatmaja putra kalian manembah Koko Prabu. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjo angin kawula ambasui dateng suku paduka menika pertanda raos tresna lan raos bekti kula dateng paduka Kang Mas Budi Waskita. Yoyo kadanging pun Kakang Iyayi garwaning pun Kakang Cahayu Rizki Widiaus ndak tompo sira ngaturake pangabekti lan sira ambasuh marang suku ningsun muga-muga Gusti angayomi lan amberkahi marang jeneng sira garwaningsun Nini Rizki Wilia Putri. Nuningke sampun kula tampi Koko Prabu. Emangke Sang Sriatmaja kekalih tumuli kapratitis akan manggen wonten ing sisih kering pun Sang Sriatmaja putra sak sampunipun kinubengaken cacah kaping pitu pertanda jagat gede lan jagat cilik kang samya daya dinayat ubeng ing ubengan kadya dene surya ingkang mubeng tansah kendhat limpat kalian cakra walanipun. Samangke sampunipun Sang Sriatmaja kekalihipun samya pinanggih tatap catur netra anenggih panjenenganipun Dimas Budi Waskita kapratitisaken supados midak tigan pecah peyoh saknaliko dene pertandanipun kanthi pecahing punang tigan pecah ing dinten menika si Budi Waskita sampun kecalan anenggih jejakanipun mila ing penggalih amung wonten semboyan heh nini ora ana wong ayu kejaba amung jeneng sira kang dadi garwaning sun. Mekaten ugi saking Nimas Rizki Wilia jroning penggalih ugi ngunandika Kang Mas semanten ugi kula nelakaken bekti kula dhateng paduka Kang Mas kula badhe prasetya ing janji prasetya kula mugi-mugi sineksenan dening jagat sak isinipun Kang Mas wonten ing sajroning bagya sajroning mulya
utawi sak jroning duka kula badhe tetep setya mituhu dhateng dawuh paduka Kakang Mas Budi Waskita. Mas, Mas tulung mekipun anu napa dipun beto teng mriku Mbak Erni ben ditemokke cara versi sembarat-sembarat. Mandek rumiyin anu Ibu Erni menika mekipun nembe dipun aturaken mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu saha pratamu kakung sumantri ingkang kula hormati. Ingkang sepindah lan langkung utama turi monggo. Ampun bosen-bosen kula lan panjenengan ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi kenikmatan ingkang boten kewilang katai. Sehingga kita sedaya saged kempal sarang-sarang aturaken panggih pengantin Dimas Ayu Rizky Wilia Putri SKM ingkang kembagihaken Dimas Bagus Budi Waskita. Solawat ugi salam mugi tetep ngatasé insan paling mulia ing seluruh alam junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken. Kula mriki diparing nggih sri pengantin kekalih mbok bilih wonten klentak-klentone ngatur kula nyuwun agunge samudra pangapurane nggih. Nggih. Kurang banter. Sembara-sembara tinintang kae dudu sembara tinintang rembulan nanging sembara te sri pengantin. Ingkang kakung kados kumajaya, ingkang putri kados kumaratih. Sakarone wis mantep kadya mulya jaya kula rante dene panjenengan indanono tak ronone ana lima perkara. Kaping setunggal, sira kudu iso syukur lan beriman marang Allah Subhanahu wa taala, ngerteni Allah niku sing nanteng urip lan sandang pangan. Kaping kalih, sira kudu iso bekti marang wong tuwa. Ngerteni wong tuwa iku sing nguker jiwa raga kita wajib dibekteni. Kaping tiga, sira kudu iso rukun marang sedulur lan lingkungane. Gotong royongku anggawe santosa. Kaping sira ya kudu iso ndak ngomah. Oh, lan ninggalake larangane. Kaping gangsa, sira ya melu programe pemerintah ya ikune program BKKBN. Ya semben nek duwe anak loro wae ya Mas Budi ya, aja kake. Pripun Pak Jo? Pinten? 5. Di pripun? Budi? Pinten Pak? Meneng wae, itu tok ora krungu. Tanya Kak kalih ibu mawon lah kalau Kak Budi enggak mau jawab. Pinten putune? Gangsa juga melu-melu bis. Bapak pinten? Kompak gangsal. Oh, jadi Mbak, sampean endian 5 pesene Bapak karo Ibu nggih. Mugia-mugia dadi keluarga sing mulia ya Nduk ya. Mugi-mugi dadi keluarga sing rukun nggih Mas nggih. Bapak Ibu mangestani anggonmu jejodohan nganti kaken-kaken tininan-ninan ning nemu kamulyaning urip bebrayan. Cekap semanten nggih kula manggihake pipangten kekalih mbok bilih sekirangipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhir wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pakde dilanjut. Samangke sang Sriat Mojo kekalih lajeng lumampah lon-lonan genyo lumaksono kaarak minggah wonteng sasono rinenggo ginendong dening penjanipun bopo tuwin ibunipun kanthi angagem slindur kang warna jinggo.
Dene samangke Sang Sriatmaja kekalih kaderekaken dening patah sak kembaran kang pinangka dados pangarsaning lampah. Ya kembar busanane, kembar Sulistya ing warnane, lamun Tocinondro kadya dene Dewi Semangkin lawan Dewi Prihatin atmajanipun Nimas Ratu Kalinyamat ingkang mapan wonten ing Demak Bintara nalika samono. Dene sangat jenging patah sak kembaran kawistara tindakipun anenggih. Sang satriyaning praja ingkang ugi angagem busana ingkang kaentho kadya dene senopati ingkang dadya agul-agul pinangka sapu kawating praja ing metaram duing uni dene ing wuri kawis tinggal ana ingkang andherekake wujute putri Demas tatah sakethi kurang sawiji ana ta Dewi Wilutama Dewi Warsiki Batari Rimire Melengleng Mandanu lan sak piturute ingkang samya nderekaken dateng tindak ing Sang Sulistya ing warni anenggih Nimas Rizki Wirya Putri ingkang lumampah sarimbit kalian ingkang garwa pun Dimas Budi Waskita rob tidem permanem datan ana sabawaning walang salisik persasat gegedengan dantan ebah samirana daptan lumampah hamung kapiarso lamat-lamat swara pangli ing para widowati pating careng lang pating careng kling imbal gantio lireman diorogo ora sepi parandini nambai marang sari sengseming panangkilan ing mangke wonten ing ngajenging kursi Purbasuyasa ginelar babut prawedani pinangka lenggahipun para Pandhawa ingkang samya asok gung pangestu dhateng ngersanipun Sang Sriatmaja kali. Sinebaran sari-sari gandha ingkang mangambar kadya dene lisah jebat kasturi dene manungkuling pujo sanggyaning para pinisepuh sesepuhing praja anjur ngaken donga pangestu rahayu suka basuki dhateng sanipun Sang Sriatmaja kekalih mugi-mugi saged kalaksanan menapa ingkang dados ciptanipun Sang Sriatmaja kekalih kiwit dinten menika ngantos dumugi ing sak lami-laminipun. Kawis tinggal anenggih ing mangke Sang Sriatmaja kekalih sampun lenggah wonten ing kursi sinangsana. Dene ugi panjenenganipun Ibu Juru Pas ingkang meratitesaken dhateng lampahing panggih sampun ugi nderekaken lenggah wonten ing sasana rinengga. Mbok bilih wonten upacara ingkang badhe kalajengaken wonten ing sasana rinengga suwawi kula dherekaken lan kawula aturaken wekdal sopapanipun nuwun. Ing mangke kalajengaken anenggih upacara sungkeman ingkang badhe katindakaken wonten ing sasana rinengga. Ing mangke panjenenganipun pun Budi Waskita kaliyan Penerizki Wirya Putri ngaturaken
Nun sewu menika acara timbangan. Mekaten pangandikanipun pun Bapak Joko Estanto, nggih anakku nggih. Sira sak karone wis lenggah ana ing pangkone bapak lan ibumu. Loro-lorone wis dadi sawiji ndak timbang daten ingsun beda-bedake ing antarané kowe utawa sliramu kang sawiji putranku dene kang sawiji mantuku. Loro-lorone tak timbang padha abote ing antarané anakku Budi Waskita lan mantuku Rizky Wilya Putri. Ing mangko kowe dudu anak utawa mantu, paribasané kowe anak sing brejelke ibumu loro-lorone. Mula bektimu sing dak tampa dina iki tak tampa, tak grungi pangestu nganti tumeka ing sak lawas-lawase. Bapak Ibu kula nyuwun pangestu, aku njaluk pangestu. Muga-muga nggonku urip bebrayan kewe dina iki. Entuk opang jurung pangestu saka bapakku. Karo ibu mara tuaku ya, Bu. Saknalika brol medaloh saking netranipun ibu Wiji pun kumembeng sarwi nangis jroning penggalih. Oh, anakku nger Budi Waskita ijo. Ronto atiku kowe ngaturake bektimu ing dina iki ya nak, anakku Budi Waskita ijo. Kowe nalika cilik jiwa tak ciwul kadang kowe tak seneni nggih ora teges ibu iki gething sengit marang kowe yo nggih ora. Mung kepengen aku nuduhake dalan bener supaya kowe dadi wong utama sing migunani kanggo awakmu dhewe lan kanggo wong liya yo nggih. Yen kowe njaluk pangestu tak pangestoni mung wae. Kanti unggah mono ing papan pasang iki aku njaluk pangapura saking dosa lan kaluputaku lan uga kesalane lan lupute wong atuamu bapakmu Joko Estanto ya nak Budi Waskita. Ing mangke panjenenganipun Dimas Budi Waskita ugi kumembeng jroning netranipun ler-leran gebyar-gebyar kawis tinggal anenggih punang lho. Oh, bapakku Joko Estanto, aku pangestonana ya pak. Iwet cilik aku melu kowe pak. Kadang aku mbok kongkon, aku mbalela orang ngedanani apa sing dadi parentahmu, aku njaluk pangapura ya pak. Aku njaluk ngapura tenan pangestonana muga-muga anggon kure bebrayan kalian garwaku si Rizky Wilya Putri iki bisa ayem tentrem jenjeming sak lawas-lawase ya pak. Ugi mangke kekalihipun nyuwun berkah donga pamuji rahayu saking ngersanipun panjenenganipun Bapak Budiyono ngantos kadya mboten kuwawi anggenipun angedhalaken pangandika. Ki panjenenganipun pun Ibu Tukiyah paring pangandika dhateng ngersanipun pun Nini. Iya. Rizki wis ndak lepas kelasake yo nggih. Anakku telu wadon kabeh. Sing sawiji wis kinemongan ana ing kono saiki teko titiwangtine kowe nggih tak pangestoni. Gon murid bebrayan kalawan Budi Waskita sing bekti sing temen jongger. Dene semono uga aku padha karo penjaning Kanjeng Ibumu Wiji Lestari. Mbok menawa ana dosane lupute wong tuwa
kowe yo nadyan anak meneh no pangapura marang bapakmu lan marang ibumu. Sakala ingkang hang lenggahi wonten ing sangajenging koripur Basuyasa ugi tansah tumungkul ing Bantala. Ngesokaken donga pamuji rahayu dhateng ngersanipun Sang Sri Atmaja kakalih. Dene kawis tingaling mangke panjenenganipun Sang Sri Atmaja kakalih lenggah wonten ing sasana rinengga kaliyan ambuka apa to ingkang binuka yaiku bubah kawak ingkang isine raja kaya raja kayane sang penganten kakung wujute hanenggih beras tak pitrah emas utawa dele kawak kacang kawak lan sak panunggalene kang pinangka dadi raja kayane si Budi Waskita. Nini iki gelo tampanana raja kayaku ingkang wujute kacang kawak dele kawak pari sauli ingkang pinangka dadi ulu wetuning bumi waen pakaryaning manungsa ingkang bakal hamurakapi marang uripku lawan jeneng sira ya yayi sing pratitis sing ati-ati jeneng sira garwanipun kakang dadi pedaringan ana ing sajroning kulawarga hantuk setitik sing gedhe pangapuramu disyukuri miturut ikhlasing anggen kumakarya ugi sineksinan dening panjenenganipun Bapak Istanto tuwin Ibu Wiji Lestari anggenipun Sang Sri Atmaja kekalih ambuka wujudipun raja kaya mugi-mugi Sang Ibu Pertiwi gending ingkang anyekseni dateng anggenipun Sang Sri Atmaja kekalih ambubah kawak ing mangke hamberkai dateng uluning bumi pinangka dados perlambangipun anenggih lairipun Sang Betari Sri dene Sang Sedana ingkang sampun manjing wonten ing busananing Sang Sri Atmaja kekalih. Tak donga puji hasesanti lumuntur dhateng ngersanipun Sang Sri Atmaja kekalih. Anggenipun anindakaken panggih sarta anglenggahi papan pasang ngantos linenggahaken wonten ing sasana rinengga kanthi donga-donganipun ila duni tinggalanipun anenggih para leluhuring tanah Jawa. Mugi-mugi brayatipun panjenenganipun Bapak Budi Waskita sekalian Nimas Rizki Wilia Putri ingkang jumeneng dadya penganten panjenenganipun Bapak Joko Istanto tuwin Ibu Wiji Lestari pinangka tiyang sepuhipun panjenenganipun Dimas Budi Waskita. Brayatipun panjenenganipun Bapak Budiyono sekalian Ibu Tukiyah ingkang pinangka dados tiyang asepahipun pun Nimas Rizki Wilia Putri SKM sageda pinaringan suka basuki tentrem lan raharja dibarokah ana kang dadi rejekine dimurahna kang dadi sandang pangane digampangna sing dadi urusane kiwe dina iki nganti tumeka ing sak lawas-lawase. Sun balang mawa donga pesinggahan inggih donganipun para leluhuring tanah Jawa duk ing nguni
singgah-singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing atenggak sing awulu sing tan katon sing abau sing abuntut sing amulut kabeh padha balya ing pakuwonmu sowang-sowang aja ngeridu marang panjenenganing para kulawarga ingkang pusun sebutake sadaya memala sami sirna paribasan tek ketampek kendang kintire keli kesingkir mirut larut katut ilining banyu bengawan mirut larut katut ilining bengawan saking panggoda padha lunga musna ilang kesawab dening dayaning kayu danalaya tulak sawan balindalan soda kawat sapu gerang gudo mendak sengkolo ilang rawe-rawe rantas malang-malang putung sengkolo mentas Gusti Allah ingkang paring pitulung rahayu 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 nganti tumeka ing sak lawas-lawase para penggah kagung Sumawana putri mekaten menggah lampahipun acara sungkeman ngantos paripurnanipun dene menika dawuh saking ngersanipun sang ibu juru paes mbok bilih wonten donganipun majmuk menika kawula aturaken utawi kula suwun para sederek sineman menika ngedalaken upacara majmukan dening mangke kula pasrahaken sak lajengipun dhateng ngersanipun sang ibu juru rias utawi juru paes supados ngarampetaken dateng upacara majumuan yang mangkinipun.